nek bakal to pateni dadi tumbal negara Ngamarta ora esuk ora sore. Esuk bakal to pateni, sore Prabu anu Dewi Waradrupati bakal kundur. Sore bakal to pateni, esuk Waradrupati bakal kundur. Nek nganti merucut omongane bapakmu Bagawan Durna, kowe aja ngaku wong tuwa karo Bagawan Durna. Menika sami prisa menawi Pandhawa menika tasih sanak kadang kula piyambak. Menika tasih tunggil daging adaging. Sami-sami turasing Sang Begawan Wiyasa ing Sabtuwarga. Monggo ing samirbadi mestani nanging tumrap Duryudana Pandhawa menika satru mungguing cangklakan. Kula mboten saged badhe gesang kepenak. Kula mboten badhe saged gesang ayem tentrem manah kula. Raos kula saben dinten tansah dipun bebeda dhateng kawontenanipun para Pandhawa. Mila kula ambali atur kula sekawit. Kula mboten badhe saged tentrem. Kula mboten badhe saged ayem miwah. Kula mboten saged jenak anggen kula ngenyam kamukten negari Ngastina. Menawi Pandhawa tasih gesang wonten ing alam padang, menawi Pandhawa tasih cetha pocapanipun, tasih cetha penyawangipun tumraping jagat menika. Mboten aneh menawi pendak dinten kula tansah ngajab kados pundi sirnanipun para Pandhawa. Paman prisa piyambak menawi Pandhawa tasih gesang tan wurunga Pandhawa badhe ngucik ke Prabu Negari Ngastina. Menawi ngantos Pandhawa menika ngucik dhateng ke Prabu Negari Ngastina, tan wurunga Ngastina badhe wangsul dhateng pangawaosipun para Pandhawa. Upamiya mekaten, upamiya kelampah mekaten ingkang badhe kababar. Lajeng kula sakadang sak mangke kados pundi kawontenanipun. Nalindra Ngastina sakadang kadheyan sata Kurawa 100 cacahipun. Namung badhe gesang ramyang wonten ing jagat raya. Mila saking menika saking pangintenipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana, anggen kula lenggah dampar negari Ngastina menika mboten badhe lono, mboten badhe ayem, tuwin mboten badhe tentrem menawi Pandhawa dereng atang-atang dados bathang. Mila ingkang saking menika kula suwun kanthi sanget dinten sak mangke kula nyuwun iku pratikelipun para sepuh para lenggah keparenga sak mangke atur pamrayogi supados Pandhawa sampun ngantos lono gesang wonten ing jagat cinupetna umuripun, supados enggal-enggalo kauntapna sowan wonten ing kayiwanganipun Bathara Yama. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula wonten ing Madyapada prapteng delahan. Bebasanipun sampun katelasan pemanggih ingkang bapa ing kematian. Wungsal wangsul kula damel srana maeka dhateng para Pandhawa supados Pandhawa menika pejah, supados Pandhawa menika mboten lono gesang wonten ing jagat. Namung kula nuwun sewu panjenengan prisa piyambak wungsal wangsul srana karti sampe keng kula tindakaken ugi cabar gagar wigartan antukarya. Malah saking pangintenipun ingkang bapa ing kematian kula menika nggumun setahun jenggeleng serendeng. Ing atasipun Pandhawa menika sami-sami titaing Ubatara. Panjenenganipun anak Prabu Sakurawa menika ugi titaing Gusti, Pandhawa menika ugi titaing ingkang akarya jagat. Nanging sabab menapa gesangipun wonten ing Madyapada teka bentenipun bebasan bumi kaliyan langit. Pandhawa menika dipun jangka kacintrananganipun boten nate kelampahan, langkung-langkung dipun jangka pejahipun. Malah wungsal wangsul kelampah pendak-pendak Pandhawa dipun jangka pejahipun boten pikantuk margi supados Pandhawa menika saged sirna, nanging malah wungsal wangsul pikantuk kanugrahan. Lho menika lho nggih. Lingking saking menika nggih Blakasuta blakutang terus terang menawi ingkang bapa ing kepatihan dipun dangu supados damel karti sampeka prasaja kemawon. Kula sampun ketelasan ngakal, kula sampun ketelasan pemanggih ewadene sak mangke menawi paduka badhe andangu sesepuh negari Ngastina supados damel pejahipun para Pandhawa menika menawi paduka ndangu ingkang bapa ing kepatihan menika lepat. Lepatipun kados pundi? Nyatanipun kula menika dereng nate sarawung kaliyan para Pandhawa. Wiwit Kurawa alit Pandhawa ugi tasih timur. Ingkang bapa tansah srawung kaliyan para Sata Kurawa, malah paduka prisa piyambak kula mboten nate mathuk, kula mboten nate rujuk. Tuwun kula mboten nate andumbani Kurawa
gesang rukun kalian para Pandhawa menika lho nggih. Mila menawi paduka dangu ingkang bapa ing kepatihan kula nuwun sewu dinten menika kula ketelasan ngakal. Sampun boten saged ngulir budi ngasah kadewasan. Atur pamrayogi kados pundi srana pejahipun para Pandhawa. Namung kula nuwun sewu. Wonten mriki wonten tetiyang ingkang sejatosipun pantes lan trep saged damel pejahipun para Pandhawa amargi piyambakipun menika dados gurunipun para Pandhawa. Kula kinten panjenenganipun sampun ngertos pengapesanipun para Pandhawa sabab tetaunan anggenipun campur kalian para Pandhawa malah kula nuwun sewu mbok menawi sampun saged mangertosi jawi lan lebeting para Pandhawa sinten menika mboten sanes kejawi namung Kakang Premban Durna menawi mila menawi paduka badhe andangu babakan pejahipun para Pandhawa monggo kula trindangu Kakang Premban Durna mbok menawi saged atur waluyan babakan karti sampeka pejahipun para Pandhawa ingkang prayogi menika kados pundi Durna wonten dawuh nggih nyambet dhateng ngenjaripun Paman Haryo Sengkuni menawi dipun ngendikaken Paman Poso Jenar menika saking petanganipun ingkang putra leres leresipun dasaripun menapa Bawa Durna menika tansah campur kalian para Pandhawa Bawa Durna menika mangertos dhateng lair lan batosipun Pandhawa mila kula nyuwun pamrayoginipun Bawa Durna kados pundi srananipun Pandhawa supados pejah alitipun Pandhawa supados cintraka gesang wonten ing jagat menika Bapa Premban Durna wah gandhak bludhuk selalu gembol sumarante hawala Depate pripun matur nuwun nggih pun iso goleke gawean wong tuwa nggih Kakang Durna mengke ndak sampeyan mboten mikir enten pasewakan oh nggih matur nuwun kula nuwun sewu ger leres kula menika dados gurunipun para Pandhawa lan Kurawa nalika semanten dipun titipaken ingkang Bapa ing Sukalima kaliyan Kang Rama inggih menika Sinuwun Prabu Dastarata supados kula wentah babakan ngelmu jaya kawijayan guna kasantikan bebasan tinatah mendhat jinara menter tinumbak bengkung senuduk putung mila mboten aneh menawi paduka paring dawuh Bapa Durna panjenengan ingkang tansah caket kaliyan para Pandhawa menika leres nggih jer Pandhawa menika siswa kula menika murid utawa kula menika gurunipun para Pandhawa inggih mila Bawa Durna kedahipun mangertos babagan keringkihanipun para Pandhawa nuwun sewu nggih menawi bab keringkihan menika kula ngertos namung nuwun sewu kula mboten saged ngaturaken dasaripun menapa kula menika guru jarwa dosaipun guru menika saged dipun gugu lan ditiru turta guru menika dados tiyang sepuhipun siswa menawi mapan wonten ing pamulangan mila Pandhawa menika pendak-pendak sowan wonten ing Sukalima tentu kula rengkuh kados dene anak kula piyambak semanten ugi para Sata Kurawa menika menawi wonten ing pamulangan Sukalima ugi kula rengkuh dados dene anak kula piyambak kalih-kalihipun menika mboten kula bentenaken sedaya kula sami kula mboten banci nggih banjiladan inggih nuwun sewu Kakang Durna pripun sampeyan ajeng usul napa melih nerak sampeyan mestine ngerti keringkihanipun para Pandhawa ngerti kula wis matur anak Prabu Duryudana kula wis ngerti nek keringkihaning para Pandhawa meniku pripun carane mateni kula ngerti kenapa apa sampeyan ora iso ngaturake nun sewu Depate Sengkuni dudu Durna dudu Sengkuni pangkate dhewe-dhewe sampeyan patih negara Ngastina kula wonten negara Ngastina menika pujangga ning arep kula pujangga kula menika gurunipun para Pandhawa mula ora ana jamak lumeh ngatasé guru kok mentala nglaropake muridé menika mboten wonten jamak limrahipun mboten wonten jamak limrahipun guru kok mentala cilik gawe cintrakane murid gedhe gawe patining murid menika dereng wonten kelampanipun Depate nuwun sewu sakniki hitungane mboten perkara guru njlomprongke murid ning hitungane sampeyan niku nuwun sewu ngeyup wonten pundi ngeyup wonten negara Ngastina ingkang paring panggesangan sampeyan anak Prabu Duryudana sampeyan iso mukti ngawi Nyakrawati teng Sukalima peparingipun anak Prabu Duryudana sampeyan tau tate disumpah minangka dadi nayaka Ngastina nate tegesipun sampeyan lahir batin mbelani negara Ngastina lho mesti kemawon kenging menapa sampeyan ora kersa ngaturake bapatining Pandhawa tegese sampeyan ora netepi marang sumpah prasetyaning nayaka Ngastina mangke riyen nek perkara sumpah prasetyanipun ingkang ingkang Raka pun Begawan Durna menika kula netepi Depate ning nuwun sewu lho menika mboten wonten gandeng cenengipun kaliyan nayaka jejer kula minangka gurunipun para Pandhawa
Mila mbok sampun ngantos dipun ten negari Ngastina. Nanging nuwun sewu guru menika kula mapan wonten ing Sukalima minangka dados gurunipun para Pandhawa lan Kurawa. Saniki kula tak takon karo sampeyan. Sakniki sampeyan nedeng lenggah wonten pundi? Wonten kursi. Negara Ngastina. Tegesipun sampeyan minangka dapukipun kula Nayaka. Lah Nayaka didangu karo ratu wajibe ngaturake menapa sejatosipun inggih Naryasrana pemarem penggalipun anak Prabu Ngastina. Kenging menapa sampeyan malah damel cuwanipun anak Prabu Ngastina. Kudune sampeyan iso dadi pemarem. Kula menika guru nak ning Sukalima. Teng mriki rak Nayaka. Nayaka didangu ratu kok ora mblakake sejatine menika teges sampeyan nglencati kewajibane minangka dadi Nayaka. Ora lole-lole. Niki sampeyan kudu matur ora mung cukup dilole-lole. Sampeyan kudu matur. Oh, dalah. Lah kok dadi kalah aku ya. Iya Dek Mating nggih, pun kula tak manut karo sampeyan. Lah nek ngonten tak bakal padhang kahanane. Sampeyan ora usah selak kanthi etok-etok dadi guru. Sampeyan iku Nayaka teng negara Ngastina. Nek sampeyan ora gelem ngendikake kringyaning para Pandhawa apa kelakon dijabel le minangka dadi Nayaka, sampeyan ora diakoni Nayaka Ngastina, Sukalima dijaluk negara Ngastina sampeyan ajeng mapan teng pundi? Ora Mang wangsulan kok anggere bingung anggere mumet kok Oh nggih Dek Mating nggih. Nggih menawi tetela mengaten kula ajeng ngaturake. Lah nek ngenten iki kula tak midhangetake ingkang tetela. Mangrungokke. Nggih. Pandhawa menika nuwun sewu. Menawi badhe dipun jangka pejahipun menika ngremit. Tegesipun ngremit, rungset lan rumpil. Tegesipun kedah pados srana ingkang saestu menika kedah mawi petangan ingkang ganep dipun gelar lan dipun gulung. Sebabe Pandhawa menika pancen luput senjata tawa. Tegesipun dijangka cintrakane ora kelakon, dijangka patine saya ora kelakon, malah luwih-luwih Pandhawa menika mesti kaning titah ketitik saben dijangka patine mesti malah entuk kanugrahan. Wong samangsul Pandhawa entuk kanugrahan merga dijangka patine. Nggih napa mboten? Nggih. Nalika Pandhawa mangloropke teng Wanamarta, mangken babat Wanamarta, Bratasena, pamrih sampeyan men dipangan karo berkasaan jin setan sing padha mapan ning Wanamarta. Ning merga saka teguh timbul, merga saka kapercayaning si Bratasena. Dheweke iso babat Wanamarta ora dipangan jin setan berkasaan, ning malah entuk negara Ngendraprasta. Nggih napa mboten? Nggih. Dek jaman sampeyan ngombeni Bratasena. Nggih. Nalika Bratasena nom jaman biyen mangapusi mangombeni wujuding waragan inum-inuman sing marai mendem Werkudara Bratasena ora eling mangcemplungke wonten ing sumur Jalatunda sumur upas pamrih sampeyan supaya mati monggo dibanduli watu sing gedhe supaya ora iso ambegan Bratasena mati mboten ning malah entuk Tirta Rasa Kunda. Sapa sing ngombe Tirta Rasa Kunda niku kekuatane wuwuh 800 gajah mongko Werkudara nalika semanten iso entek 8 kendi. Tegese kekuatane Werkudara niku nek nesu 800 gajah. Ora jajal. Mbira luka wae ra ana 800. Niku nggih Kang. Nggih. Mula wis dingerteni dening kalayarame. Menawi Pandhawa menika pancen boten saged dipun jangka pejahipun. Ngombang Sukalima kula menika ibaratipun mejahi para Pandhawa menika angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Lah kok iso ngendika kaya ngono? Lho, merga kula ngerti pengapesane. Pengapesane Pandhawa menika mergane napa? Nek Pandhawane pancen ora iso dipateni, nek Mbaka utawa 5 babar pisan dipateni menika mboten iso. Merga 5 ning Pandhawa menika mujudake satunggiling kekuatan ingkang mboten saged dipun pisah-pisahaken. Ngoten nggih. Nggih. 5 ning Pandhawa menika mboten saged dipun pisahaken dening menawa kemawon. Puntadewa menika kesabaran. Puntadewa menika keadilan. Werkudara menika kasantosan. Janaka menika mujudaken satunggiling contoh tiyang ingkang badhe musyawarah. Wonten ing kula sedaya menika adil tumrapipun sinten kemawon merga kula sedaya menika kembar. Nggih. Ya, ben mengke wae. Terus salajengipun nek Pandhawa menika wonten ingkang tunggu. Sing tunggu Gendruwo. Sing Sang Hyang Bathara Wisnu dewa ingkang ngandung kabagyan. Sapa sing ngarep wani karo Natandrawati? Angkarala
Loro. Inggih menika pun pamongipun para Pandhawa. Inggih menika Semar Badranaya. Sabab wong sak donya menika sami nyebat Semar menika pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap. Nadan derajate ngamung ngaceplik, wong loro saudon telu saurupan. Nanging Semar menika nuwun sewu, menika pamong agung pamonging wong tanah Jawa. Sapa sing cedhak karo Semar, sing lali bakal dadi eling, sing bengkong bakal dadi jejeg, sing luput tumuli bakal eling marang keluputane. Menika ampuhe Semar wonten mriku niku. Mula Pandhawa menika ora iso dijangka patine merga cedhak karo wong loro niku. Tegese pun cetha nek arep jemateni para Pandhawa kudu iso nyirnake utawa nyingkirke Prabu Sri Bathara Kresna angka loro Semar Badranaya. Kula nuwun sewu. Nek nyirnake Ratu Ndarawati ketoke kok angel. Ning ketoke nek nyirnake Semar nuwun sewu gandeng Semar menika derajate ngaceplik. Gampang anggenipun badhe mejahi dhateng Semar. Ampun ngawur. Ampun ngawur Depate. Arep Semar niku ing kawula Semar niku ning Bathara. Nek nuwun sewu kula wis maturna, nika titi sing Sanghyang Bathara Ismaya. Nika ya angel dijangka patine. Umure Semar menika nuwun sewu wis mangabad-abad tekan seprene. Ajeg wae ora mundhak tuwa, ora mundhak enom. Ya wis ming kaya ngono kuwi wae. Niku ampuhe Semar. Nggih. Mula sampeyan ampun gampangke mateni Semar. Semar niku angel dipateni. Merga Semar niku panjalmaning dewa ugi. Menika nuwun sewu, titaning setengah dewa, setengah menungsa. Oh, ngoten. Nggih. Lah saniki kula tak takon babar pisan. Mang takon apa? Terus cara mateni Semar menika pripun? Nah, nek sampeyan takon kali kula padha le ora ngerti. Kula niku takon tenanan. Kula ya wangsulan tenanan. Pripun carane? Lha saya budhe patene sampeyan mang takon piye to carane materi Semar? Mbok modar. Saestu kula mboten ngertos pripun carane materi Semar. Semar menika dijangka materi cara piye? Semar dimingi-mingi Braja Brana, Brana Picis. Semar menika ora sulap karo Raja Brana. Semar dimingi derajat pangkat negara Ngastina, tumuli tekan Ngastina dipateni. Semar menika mboten bereng kalian derajat pangkat. Semar menika wonge uripe apa anane, ora bereng karo Bradadanya, ora dereng karo derajat pangkat. Mulane arep ngapusi Semar niku wis kentekan akal. Ngoten nggih Kakang Dula. Nggih. Lah terus pripun iki kok ming mandeg tekan sementen. Mateni Semar niku carane pripun? Mandeg riyin. Kalih mikir. Oh. Mergi nek mboten mikir utawa sembrana parikena utawa sak kepenake dhewe ling jangka mateni Semar. Oh, niki mengke Mas Semar ora mati ning malah Kurawa bakal kewirangan. Mula kudu dipikir. Nggih. Nek miturut sampean pripun Dewati? Nggih nek miturut kula Semar diboyong teng pundi terus dipateni. Oh, Semar niku ngerti. Sampeyan teko ajeng mateni Semar niku sempat dibedhek karo Semar. Pakai sengkuni tekan kene kowe arep mateni aku, modar kowe. Kowe arep ngapusi karo aku arep tak boyong nang alas, arep tak pateni. Semar niku iso maca batine wong. Oh, ngoten nggih. Nggih. Wis kawuhan pokoke. Terus apike nek cara sampeyan? Nek cara kula nek manut kula, dinengke mawon, so nek tuwa ora mati dhewe. Sampeyan niku dindemi. Ah, Semar niku mboten iso mendem. Ming deleming. Nembange caping gunung. Oh, nggih. Terus carane kira-kira pripun? Ah, niki kula gadah cara. Carane pripun? Aja dijujuk Semare. Sing Semare sapa? Aja didujuk Ismayane. Oh. Aja diduduk. Diduduk. Karang ya wis tuwa niku wis wiwit celat. Mula sadar diri. Tuwon junjilan rasane. Nggih. Pun mboten satekan rika-rika riyin. Niki dirembug sik mateni Semar. Ngaten nggih, Pak. Carane mateni Semar niku kudu dilelongga atine. Dilelongga carane digawe ngenes atine. Sing ditresnani Semar niku sinten? Mangke tumuli wong sing ditresnani Semar menika mangke tumuli dipun pejahi utawa digawe lara. Mangke nek Semar krungu wong sing ditresnani menika lara, atine terus ngenes. Wong ngenes niku nuwun sewu, parane teng pundi? Kejaba ping ngrasake lara. Lara ati niku ngukuli lara napa kemawon. Nek wis lara ati, tumuli saya ngenes, saya ringkih. Semar mati ning ya ora deksek lho.
kudu ngenteni mergo niku dilelonggo atine. Oh, carane anake Semar dipateni. Gareng Petruk Bagong dipateni. Sinten sing kira-kira iso mateni Gareng Petruk Bagong? Wong Kurawa nek perang karo Petruk kuwi mesti kalah kok. Kok kon mateni Gareng Petruk Bagong? Wong telu nika isih blereng dhateng kadonyan, isih blereng dhateng kanikmataning Brana Picis. Mula Gareng dimingi-mingi dhuwit sing akeh. Gareng dijak teng negara Ngastina, diwenehi dhuwit sak peti. Gaweke omah, goleke bojo sing ayu. Mengko nek Gareng nglena pateni. Oh, ngoten. Ning Gareng niku nuwun sewu, tuwa dhewe. Nika niku malah sok kandan-kandan kalih Petruk karo Bagong. Ngelmu sing diturunke ke saka Semar kalih anak-anake niku teng Gareng paling akeh. Lupute Gareng Petruk. Petruk, nggih. Kurawa nek perang karo Petruk we kalah kok. Dimingi-mingi dhuwit Raja Brana. Petruk nek gelem dhuwit Raja Brana mesti wis biyen-biyen Petruk niku wis dadi sugih. Tur Petruk ya wis tau tate dadi ratu. Dadi ora tau kok. Ora bakal Petruk blereng kalih Raja Brana. Nah, sing pungkasan menika sing kudu dipateni Bagong. Bagong dipateni menika kathah sing padha sedhih. Oh, ngoten. Nggih. Mergo kae-kae do seneng kalih Bagong. Mula Bagong dipateni. Lah nek Bagong niku bocah ndugal kewarisan seorang nganggo petung. Ning kira-kira sapa sing saguh mateni Ponokawan Bagong supaya Semar susah. Sawise Semar susah, mengko tumrih Semar lara, sawise lara tekaning pati terus gampang mateni para Pandhawa. Nah, perkara materi Bagong menika kula nuwun sewu, kula lepas tangan. Kula mboten tumut-tumut, kula namung nudahaken caranipun kemawon. Sinten ing badhe rumandang karya? Mbok menawi Senopati Negaring Astina, anak Prabu Karna basusun ingkang saged jahi dhateng pun Bagong. Kula nuwun sewu Bapak. Mboten ketang sekedhik kula menika tau tate dipun mong kalian Bagong, dipun kudang kalian Bagong. Mila menawi kula kedah nyumurupi muntrating maros saking dadanipun Ponokawan Bagong, kula nuwun pangapunten. Dinten menika kula mboten badhe tumut-tumut pirembagan, kula namung netepi dhateng pangandhanipun Yai Prabu Duryudana supados kadhawuhan sowan ewadene wonten pakaryan. Kula nyuwun pangapunten, dinten samangke kula mboten nampi pakaryan menapa-menapa. Aduh. Pripun nggih, Pak? Lah nggih monggo pripun? Tegesipun jengandika bahwa durung kedah damel srana pecahipun Ponokawan. Oh, lole. Mesti arep masuk angin, mboten. Mboten Dek Pati mboten. Mekaten kintenipun anak Prabu Duryudana. Nggih, kasinggihan mekaten nggih. Nggih. Kula sagahi. Menawi ngantos samangke gagar wigar tenantuk karya, menawi ndapakaken kepaduka sampiraken dhateng Bapak Sukalima. Oh, sampun sinengga kula menika lair batin anggenipun jejekaken kalenggan paduka anak Prabu Ngastina, nggih. Anak Prabu Duryudana. Datan mubah, datan musik. Nadyan nalindra Ngastina Prabu Duryudana ugi datan mubah, datan musik. Nglenggahi kanyup nunggu wardukan udarwan gantun wadu jarang waca. Nginangun durung abang durung manding dasaring pertawa kasaru geger njaba. Piyak ngarsa tangeping mriya sebar bonamu. Apa to kang dadi darunane? Ora numatan wong ora Gajah Medha saka Wandilan kejawi namung sawanipun satriya ing Jodipati ing nunggul kawenang Raden Harya Werkudara kalih karya ana dadi alasaras dadi wana. Werkudara Durna bapak kuwi. Ana apa, Nger? Ana apa? Lah kok kadingalem temen? Dene kowe suwan kepengin ketemu karo bapakmu Begawan Durna. Monggo itu pitunganku wis ana tetaunan nggonmu ora suwan ana ning Sukalima. Ora kaya den nalika kowe butuh aku ngelmu ning Begawan Durna. Ngelmu apa-apa to jaluk? Ngelmu guna kasantikan, ngelmu pengasihan asmara, ndana asmara tantra kabeh. Mbok cukup entek. Tumuli sawise kowe ngentekke ngelmu ning Begawan Durna kowe ora tau sowan. Ing pungkasan kowe njaluk banyu suci Perwitasari tak paringi. Bubar kuwi ora nate sowan ning Sukalima, tumuli dina iki kowe sowan butuhake Begawan Durna. Kowe butuh apa Werkudara? Butuh sulapan. Heeh. Kertas iso dadi dhuwit. Wah, aja kuwatir, aku bisa. Apa kowe butuh? Aji supaya iso ketrima uripmu. Dudu sing tak butuhake. Tumrap Werkudara ketrima karo ora perkara menungsane sing menehi nanging mergo nggonku manembah marang panguwasaning Gusti. Bener. Lah banjur apa sing tak butuhake? Aku butuh takon karo Durna bapakku. Lho. Takon apa Werkudara? Takon
takon apa? Apa takon babakan ilmu? Apa takon sastra? Cetha tanpa tulis. Mengko aku yang bakal maca sastra cetha tanpa tulis. Kuwi ana Werkudara. Kuwi yo ngelmu sing dhuwur, ngelmu sing pancen ora ana tandinge. Dudu kuwi. Lah kowe arep takon apa? Puntadewa kakangku dina iki sedih. Lho. Sedih kenang apa? Merga wis watara ana 3 sasi iki. Bojone Puntadewa kakangku Mbak Yu Drupadi ilang. Kok seta? Prameswari negara Ngamarta Dewara Drupadi ilang. Ya pancen bener mengkono. Oh lole. Lah apa ora ngrawuhake para Brahmana winasih sewa sugata miyangpura nimpuna supaya goleki menyang endi dununge Dewara Drupadi. Kabeh wis tak rawuhake ning ora ana sing iso ngandhakake. Tumuli aku kelingan yen aku duwe guru sing banget tak junjung derajate. Pendhita sing kondhang monyor-monyor. Ya kuwi Bapa Mremban Durna, mula sowanku aku pengen takon karo kowe. Takon bab apa? Wara Drupadi Mbak Yu kuwi menyang endi? Yen kowe iso ngandhakake tak anggap kowe guruku tenan. Yen ora iso ngandhakake, wah aku isin duwe guru kaya kowe. Lole kenthos walu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi asras dadi wana. Werkudara iki bab sing ora enteng lho Werkudara. Iki ora bab sing baen-baen. Ning iki ngembet marang kararjaning anak Prabu Puntadewa merga ngene. Seka paningalipun bapakmu ing Sokalima, paningal batinku wis gawang-gawang ana padoning netra ning nganti Wara Drupadi ora ketemu. Ora nganti gantelan wektu setahun kakangmu Puntadewa bakal tilar donya, Nggir. Wah. Aja ngedeg-degi atiku. Ora, kuwi tenanan. Aku ora gawe-gawe. Kakangmu Puntadewa bakal seda. Merga kelangan garwane sing ditresnani ya kuwi Wara Drupadi. Mula wektu dia iki kudu digoleki. Mula kowe kandha Mbak Yu ku endi lak golekane? Werkudara? Nggih. Aku njaluk wektu ora ketang nulung-tulung kedheping netra. Aku tak nglakoni semedi sedhela ya, Nggir. Wah, arep nglakoni semedi ya. Menyang endi papanmu ngono bakal semedi? Ora tekan kono-kono, ning kene wae. Durna kuwi sak ciptane dadi sak sediane ana sing tak karepake iso kasembatan. Mergo aku pendhita ora mbiyen-mbiyen. Iya. Dudu pendhita ming cepete. Iya. Mula aku semedi nang ndi wae mesti kelakon pencang aku. Wah, gage semedi ya. Tunggunan sawetara Werkudara. Ora usah ditunggu ning ruang tunggu ning kene wae Werkudara. Iya. Durung nganti sukmaku tekan ana ing Alamantara. Ana ing dalan wis dicegat karo para dewa. Dewane 3 widodarine 2. Widodarine sing siji wis kewer-kewer ora karuan. Wah, iya. Ora widodari kok kewer-kewer iki widodari. Sampeyan mawon dewate. Nggih. Mboten sampe melu-melu. Nggih, nggih. Dewa mau menehi sasmita karo aku Werkudara. Iya. Wis tak tampa sasmita mau kanthi terwaca. Iya. Mbak Yumu Wara Drupadi isih urip ora tekaning pati. Wah. Ning jebul nalika semana dewa kuwi menehi gambaran. Ingkang gumanama sik ana ing paningalku duk nalika semana ana gegambaraning kawula cilik ingkang blasah tekaning pati mangka kebak utawa adus getih. Wah, gambaraning kawula cilik ingkang padha blasah adus getih. Tegese piye? Tegese pancen ketemune Mbak Yu Wara Drupadi iki kudu nganggo ditumbali wujuding kawula cilik. Wonten ingkang kudu gawe tumbal kowe Werkudara. Kondo. Pirang wong sing kudu tak pateni. Tinimbangane aku kelangan karo mbarep kakangku ora ana setahun wis bakal tekaning pati. Aulung aku sagu gawe banten kawula. Dadi sarana baline Mbak Yu Wara Drupadi. Kowe sagu? Ya sagu. Lahir batin? Lahir batin. Ora ngapusi? Ora. Wis tau ngerti Werkudara lincak apa sing tak ucapake, tak kira sakjroning uripku aku ora tau nggesewu ucapku dhewe. Bagus, bagus. Pandene ingkang gumanama sik ana ing paningalku nalika semana tak sawang.
Kawula sing kudu dadi banten kuwi kawula sing cangkeme jembar. Cangkeme jembar. Cangkeme jembar. Matane kaya ndok ceplokan. Sopo kandhakno? Kowe aja kaget ya Werkudara, kowe aja kaget. Gumana ning gegambaran sing nalika semana diparingke dewa marang aku. Ya kuwi sing kudu dadi banten waton negara Ngamarta ditumbali nyawane abdimu Bagong kowe ketemu karo Waradropati Werkudara. Piye Werkudara lha kok dadi njur mak prepet. Kowe katon ciput pucet piye apa kira-kira kowe rada ora gelem mateni Bagong? Kena ngopo kudu Bagong? Bagong ipono kawanku, aku tau-tau digula wendah karo Bagong wiwit Jabang nganti Celaprang, wiwit Kuncung nganti Gelung. Wah, aku ora iso nglakoni. Ya wis, ora apa-apa, wong kabeh mau ming pilihan. Kowe iso nglakoni apa ora? Nek kowe iso nglakoni mbayumu bali, nek kowe ora iso nglakoni ya wis ora dadi ngopo, ora dadi ngopo. Tegese mbayumu Waradropati ora bakal bali lan kowe negakake patine kakangmu dhewe Nalendra Ngamarta Prabu Puntadewa. Ngono ta kowe? Wah, aku ora bakal mentolo nyawangku handane gunarpane kakangku mbarep Puntadewa. Nek kowe ora mentolo kowe mangkat to Bagong pateni. Nek Bagong to pateni dadi tumbal negara Ngamarta ora esuk ora sore. Esuk Bagong tok pateni, sore Prabu Dewi Waradropati bakal kundur. Sore Bagong tok pateni, esuk Waradropati bakal kundur. Nek nganti mrucut omongane bapakmu Bagawan Durna, kowe aja ngaku wong tuwa karo Bagawan Durna. Wah, dipetung, aja nganti kleru-kleru. Bet anak Prabu Puntadewa. Wis ngono wae. Nek kowe ora kuat mateni Bagong ya wis ora apa-apa. Mbakyumu ora bali, anak Prabu Puntadewa bakal mati sadurunge setahun iki. Nek kowe tegel mateni Bagong, mbakyumu bakal bali Pandhawa jangkep 5, cacahe ora ana ingkang cicir, ora ana ingkang gotang. Pandhawa tetep 5. Kakangmu Prabu Darmakusuma tetep sumandhing kelawan Dewi Waradropati. Wis kuwi wae hitungane. Duryudana piye, Yayi? Yen tumrapun Kakang abot sedulur tinimbane batur. Batur isih akeh. Yen perlu mengko Semar supaya golek anak meneh. Tumrap aku ora bakal kangelan. Kula nuwun sewu lho, Raden, namung Bagong kemawon kok dipun eman. Wong Bagong menika tiyang ndunggal kewarisan, wong sak kepenake dhewe kok dieman menawi cara kula mboten mathuk. Lah inggih ngeman ingkang neraka menawi cara kula. Wah, karna kakangku piye? Werkudara? Nggih. Sing nalar lho. Tegese piye? Ya pun Kakang mung bakal matur sing nalar. Sira kuwi wis dudu bocah. Werkudara kuwi wis wong tuwa. Ala becik bener luput. Kabeh ingkang bakal mbok lakoni kudu mbok petung nganggo nalar sing ganep, mbok gelar, mbok gulung tuna lan bathine. Aja kesuru nemtokake swiji-wiji ingkang tunane mengko bakal gawe getu ning atimu lho Werkudara. Wah, Werkudara, kowe iki rasa takon sapa-sapa. Sing arep mandangki kowe kok dadak takon kono-kono. Tegese kowe wong sing ora duwe jati diri, kowe sing ora duwe adeg-adeg. Nek kowe takon karo wong kono-kono ki oke sing padha ngendoni Werkudara. Ngati lho Bagong wis tau karo kowe ngono kuwi. Werkudara, kowe kudu eling, kudu digelar digulung padake Werkudara arep genduren nang gelar kloso. Mengkari menyang apa ora ngono wae. Nek menyang ya mangkat to. Bagong dipanteni nek ora kowe tegel karo sedulur. Wah, Bagong njaluk ngapura. Sampeyan percaya mboten kali kadidayan kula? Nggih. Wong ne lagi kepengin wong dewane, sak ciptane dadi sak sedyane ana. Nggih. Werkudara lah kok teka teng negara Ngastina dadi jalaran. Anak Prabu Duryudana kelakon penjangkane gawe sirnaning para Pandhawa. Niki wau nek cara kula kok malah kula duwe petungan liya. Petungan sampean pripun? Mumpung Werkudara tekan Ngastina, ketapke Kurawa, Werkudara dikeroyok krocok gaman. Kula tak takon, Werkudara niku musuh Kurawa niku Kurawa 100 Werkudara ijen niku sampluki modar kabeh.
Kok sampean di penemu kok senengane ngrekasake wong to, Dipati? Mesake Kurawa lho, pendak-pendak jejer Ngastina kon mateni wong, pendak-pendak jejer Ngastina kon gawe cintrakaning wong. Mbok Kurawa niku benda salat. Benda rumangsa nek tumindak elek, tumindak dosa. Lho nggih. Ha, kula niku ngerti tok sumbere niku sampean. Pun sampean mboten sawel-welu. Kurawa mboten diketapke nyegat Werkudara. Werkudara niku surat-surate komplit. Kok dadak dicegat niku? Tegese niku dipateni. Oh, ampun, Werkudara batrene kebak. Mboten sak dipateni. Nggih. Pun dijarke mawon. Niki dadi srana Pandhawa tenganing pati. Nggih. Bagong pateni alu Werkudara. Bagong ora bakal sirak. Bagong rene yo. Terus didak nyet plocot. Bagong mecotot mati. Petruk weruh Bagong mati sedih. Sedih niku kembange wong lara. Petruk lara. Terus saya kuru. Petruk mati. Gareng layat. Bar layat lara. Oh, niku kronologise ngoten niku. Nggih. Urut-urutane mengke ngoten niku. Oh, ngoten nggih. Terus gareng lara. Petruk pun mitung dinani. Gareng lara. Terus gareng wong lingke gampang kena penyakit. Vertigo. Mlaku teng latar ndase jebles agakane. Gareng mati. Oh, ngoten nggih. Terus Semar layat. Semar sedih. Nuwun sewu. Ngarep omahe Gareng niku mboten wonten cagak listrik. Ya uwit. Oh, nggih. Semar sedih, Semar lara, Semar tekaning mati. Semar mati Pandhawa sedih. Lho, mateni Pandhawa angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Tes. Nggih. Rumangsa kula kok wit gedang woh pakel. Teng pundi niku? Lho kok teng pundi? Omong gampang nglakoni angel. Mboten kaya ngoten niku. Nggih. Ning mang bedhek mawon. Pun niku. Puntadewa weruh Panakawan mati, dheweke terus nglokro oleh dadi ratu. Lengser ke Prabon dasare kelangan bojo. Wah. Wong kelangan bojo ki ngrekoso. Lho ngrekoso Dropadi ora mulih. Puntadewa kelangan Semar. Lara ping pindho atine Puntadewa, kelangan bojo karo kelangan Semar. Kelangan Semar sedih, kelangan bojo. Lah, silakan ta? Nggih. Ra iso ngapa-ngapa. Nggih. Meh dituthuk-tuthukke pager karo-karoan. Sing dituthuk pager niku napa? Nggih. Puntadewa terus mati. Puntadewa mati Werkudara sedih. Werkudara arep gedhe dhuwur niku nek sedih, wong sedih niku gampang digergoti penyakit. Puntadewa terus Werkudara kena beri-beri. Mboten kok penyakite sampean barang iso ngarani. Niku pun wonten gambaran pikiran kula. Oh. Werkudara kena beri-beri, ora iso mlaku, gedabel. Sikile gedine ra jamak-jamak. Werkudara mati, Janaka sedih. Janaka lara. Lho, modal ora? Nggih. Nek penyakite Janaka napa? Lho, wis iso dipedhek. Janaka niki ora bojone akeh, penyakite iso dipedhek. Nggih. Lion King. Janaka mati, modal ora ana sing gelem nambani Janaka. Nggih. Janaka tekaning pati, kembar sedih, kembar mati kabeh. Pandhawa mati, anak Prabu Duryudana dadi ratu. Slaminipun gesang wonten ing negari Ngastina mboten wonten ingkang ganggu damel. Lho, menapa mboten moncer? Nalendra turun temurun putra wayah dados Nalendra terus wonten negari Ngastina. Pandhawa mati, Semar mati, Panakawan mati, Prabu Kresna ora trima. Tekan negara Ngastina Malik buta gedhe banget. Buta sing teng pinggir niku. Semonten niku ngidak negara Ngastina kremyes. Terus Kurawa digulung kluthuk. Sukalima digumeng kurep kremyes. Pripun? Niku perang napa-napa kok mengkurep barang niku. Angge perang ta. Napa mboten ajul? Pun sampean rasa mikir sing werna-werna. Rasa mikir sing werna-werna, butuhe pandha tekaning pati. Buduna. Mboten dawuh kan. Menapa Werkudara mejahi Bagong menika mangke badhe kasempatan miturut paningalipun ing Bapak Sukalima ginangan paningal kula balik.
Ingkang sampun kula ngertosi menika mangke menapa Bagong menika tertentu badhe dipun poteng-poteng dening para Kudara. Nggih. Nah ingaten matur sembah nuwun rantamanipun bawa tuna menapa inggih badhe kasempatan mekaten. Monggo ta dipun titeni. Bagong, Petruk, Gareng, Semar, Pandhawa sedaya badhe pecah. Marem raos kula. Kula nggih marem. Sampeyan marem mergone iso ngaturake napa sing kula ngerwi lho. Nggih. Kakang Prabu Karno. Wonten dawuh Yayi. Pemanggihipun Kakang Prabu Karno babakan perkawis menika. Kula menika kok kados sowan wonten ing papan pamulanganipun lare-lare ingkang tasih alit-alit menika lho. Namunipun menapa menika? Paman Arya? Paut. Nah, paut menika. Gunemanipun kok ting clebung ora karu-karuan. Kaya omongane bocah wingi sore. Monggo sakmenika Kyai Prabu mulai bali pitados kula semanggaaken. Namung kula nuwun sewu, kula mboten badhe mancahi pirembagipun para sepuh ing sampeyan jenengi lenggah. Menika mangke badhe mrucut sedayanipun malah saking paninganipun ingkang raka Nyawangga Kurawa badhe kewirangan. Oh, dulu kados pundi? Pemangke menika benten-benten. Anak Prabu Karno gadhah pemangke atus makaten dipun sungakaken nggih, dipun sungakaken. Ning kula gadhah pemangke dalu menika Pandhawa sirna. Nggih. Matur sembah nuwun. Sampun, monggo sakmenika kundur ngedaton kemawon. Mangke mindak saya kathah ingkang gadhahi pemangke, malah panjenengan saya mboten pitados kaliyan pemangke kula. Bapak Daryo. Wonten dawuh. Budhana Kang Padhasipa. Wis ta, sing ngomong iki kono wae. Sing ngomong ndika ki men Prabu Duryudana wae. Menceng-aceng Kedhepati. Nggih. Budhana Kang Padhasipa. Ingsun kundur ngedaton. Ingsun ya iya. Iya. Ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan ngatos sampun kados lari alit Paman Hari Sengkuni. Aduh, Ban. Bangkekane nawon kemit drijine cilik-cilik. Wala sempurna. Kok kaya arep wong tuku rokok sempurna. Baik. Wala dalah jejimating dilamsari. Waduh le gandrung ya cara satriya. Aja dikira nadyan buta nanging aku la ngerti basa. Sawang purnama cahyamu wenes kamantyang liringmu mandam kamarutan. Sumboga anuju prana dedeg mandra rangkung manggugah rimang. Wok-wok ketekur, wok-wok ketekur. Kok kaya Dara. Terus sing wedok. Bakale terus ngendhok ya nak. Lah iya. Kowe gelem ndak pondong, ndak bantali asta. Manjing telenging tilamsari. Prabu kala sereng. Wah, Ban. Wonten dawuh suarane. Suarane, Ban. Waduh, wow, gawe kendhu setutku. Piye Drupadi? Aku gelem mbok pek bojo. Kowe aja goroh. Ora goroh nanging iki nyata. Nanging aja nganti aku kelepetan dedosaning wong sinuwun kala sereng ingkang wujuding buta ingkang saknyatane betah buteng aniaya. Aja selak kowe demen gawe pepati ning sak pepadane. Aja selak kowe demen gawe cintrakaning sak pepadane urip. Kula yen to kepengin ngepek Wara Drupadi ya kudu suci lahir batine. Piye? Aku kudu suci lahir batinku. Kowe nglakonana siram jamas pitung sendang. Wondene sendang mau kudu mapan ana ngereng-ngereng ing gunung cacahe 7. Wah, ana ngereng-ngereng ing gunung cacahe 7 ning isore ana sendang aku kudu kramas 7 sendang. Ana ngereng-ngereng ing gunung ing cacahe 7. Iya pancen mengkono. Yen wis rampung nggonmu kramas sarta siram jamas resik jiwa lan ragamu. Menyang endi meneh parane Wara Drupadi jero ra ana ingkang bakal nulungi kelawan aku. Kowe keduga jamah kelawan saliraning Wara Drupadi. Tenan po piye? Ora bakal aku selak njaluk pamit.
Oma. Ratu Gustimu ki piye ta, Nak? Wong bareng para Drupadi kersa dipek bojone kudu siram jamas pitung sendang kok terus joget sak kemenge. Sirahe abdine dicucuki. Wong saking senenge. Iya, panjenengan sampun manu dipun petang purun kalian Prabu Kala Sereng. Sopo sing arep nulungi aku? Anane ming kudu gelem dipek bojo karo Kala Sereng. Ternyatane Sinuwun Prabu Punta ora ngerti aku mapan ana ing kene. Tinimbangane aku mati ngenes. Mbok ya wis lakon iki tak lakonane. Ndai bos senenge Sinuwun Prabu Kala Sereng ya, Nak. Lah iya. Kacamatane didunke saking senenge. Lah iya. Ngomong ayu padha sumene sawetara mban ana ing telenging patunggon. Aku percaya yen to suwe nggone Sinuwun Prabu Kala Sereng bakal golek wujuding sendang cacahe 7 ing mapan ana ing reng-renging gunung uga ingkang cacahe 7 inggih Sinuwun.